Mak, iki lho mak, dasar metu mak. Lah, kok ngepiaknya apa kon tutup? Yo. Masya Allah. Jen. Mbah, arep nyawang, Mbah. Mau kan lu? Iya, kae irunge lambung. Ya dai yo. Kae ruwi, Mbah. Ya yo iru. Iki kaya modele Bapak Rijal Kang Gun yo. Heeh. Irunge entekan lunus. Jan. Lunus tenan. Oke, ini cucu pertama. Ini cucu kedua, masya Allah. Ganteng. Ini lanang toh, Git? Kok kayak cah wedok? Ya Allah, irungnya, masya Allah. Mama lo irungnya kayak genter. Turu ya, Git, mau ini? Alah, bukan. Irungnya lo, Git. Jan, masya Allah, tenan. Tangi, le, tangi, le. Terus ditus lagi mau? Cucu kedua. Cucu ini mbak dikatin. Cucu pertama lah kan di mamamu. Balik. Anu balik. Burusi argo. Geletak lo Git. Lo bergeletak sih. Kesel. Lo urung adus. Di adus so. Lancar ya. Gangsar. Iya wajah ini wong bayis biasa. Lah kok orang yang kamar kono? Oh, iki gur-gur nganu ngises to. Tapi kamare kono. Badan kok ning kamar ngarep. Seneng akeh. Guangsar ya. Kroso ke jam pira? Tapi bukaane luwih ambek. Ya kaya aku kae suwi. Buka 5 lah kok. Iki lan ngulune ana nek sing ngulune. Heeh. Mesin mlebu mah lair. Lair dhewe. Masya Allah, masya Allah. Jen, irunge lo enek-enek anu ne, apa? Gon lingir-lingir lo, balunge wes ketok. Iya dia bangir nang. Ki keturunane Bapak Erijal, ngene ki. Nah anakku nurun aku kape. Tapi delala anak Mbak Katinem ki anu anak Kang Gun ki kape bangir ya. Yang penting sehat. Masak nopo sampean? Alang goreng gulai kalau penting larang. Nganu, jagung digosong nih unu. Lah iyo, batinku kok nan? Ngaji. Ibu kan kok kayak nganu sempat. Wih, kembar punya adik. Kembar, Mas Kembar punya adik. Baik. Sayang, pengen digendong Mbah. Heeh. Pengen digendong Mbah. Walah, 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 walah. Sayang. Cukup-cukup sayang. Wadul, pengen digendong Mbah. Wah, ya itu kok ning bantal ya. Iki susune ngono ya, anyar ya. Nganu, apa kuwi wis suara gendong bayi gidup anu pekewuh ya. Bukane gitu. Iki tas weneng iki lho, dipangku weneng iki lho. Bismillahirrahmanirrahim. Suwe ramaku bayi aku kagok ya teman-teman wajib antus ya. Mbak Nung ini yang kudu kita ngusul ya. Hah, emang irungmu blesok. Kayak ngopo kayak ngomong nih irung we. Tapi masya Allah ngetek wajahnya kayak uang Arab. Memang nek keturun-keturunane keluargane Bapak Erijal ki anu yo, irunge bangir-bangir. Kabeh ora enek sing ora bangir. Ki iki ndelalah sing anu sak keturunane kakange Bapak Erijal ki anak putune kabeh bangir. Sak ning putu, sak ning anak, sak ning putu.
disyukuri, yang penting sehat. Apapun bentuknya disyukuri. Penting sehat walafiat. Terus ini penak itu kok nih ganjel. Aku kok kewah dhewe ya. Repot dhewe. Kita tuh mayu le, lah nganu aku rene kok aku nek tuang sik kepi ngono ki tak tangku kok angler mboten nenten tisu to tisu basah enek tak ombeni susu kok ngono mecer-mecer berarti blas kurang metu banyu susune kurang anu dong satu bening ajare wis kate nomor biyo kemo jan biyo diglentek terus kek karo jagung goreng sing rotok gosong. Kok rotok gosong dunia kenaan rotok. Ken bae ke. Lah setengah telu kuwi ngono. Ngowai-ngowai wae. Ya lek tak dus. Iki lho utuh. Buyut. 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 Ngantek ora opo. Lah aku lho akhire ini mau masak ge. Terus anu akhir sore ini. Buyut. Buyut. Irung ya, Mbak. Satu turunannya Mbak Saiman. Iya. Sembuyang ngir. Masya Allah. Bucang apa gadis lho ini? Bucang kaya gadis. Ayu. Bucang ini. Bade kaya... Wewe dok. Ya. Kayak kita. Irungnya melenis. Jadi gak mau lah, kok irungnya gede lah. Emang irung lho. Tapi kembangir ya. Si anu iki. Ya iki lho kok. Kayak lho ndelok kadek. Ya sampean kek pesane kene mangku. Agek. Dino mau Gus mantanimu sok agek ngungak. Lah sing masak ki sapa mau? Aku ngono. Nanti urung kok berngungak. Lah aku mandaman berkate. Manteng rampung diderne ke aku Bali adus. Lah rampung ne gombal aku mau sing tak tinggal sak urunge. Iki ning Gus dhewe. Mbok bene. Apa apa? Kemecer mangku. Langsung angler iki. Dadah iki to. Oh iya aku jalan mas ini ki ya tradisi ini nek wong kendang bayi donyok donyok nih nek sing pengen dia anaknya blonyone weteng ketularan ya hilang sendek liwer e iki besok rek gede ya diuber bercewek tenan iki lha kuwi lho telu-telu nek dhewe sekep lingkarane sirah iki patang sewu. Kayak nganu ini ngendi lho, Dok? Blusi. Bidan. Oh, nang nggone kuang sartenan. Badran apa cukup? Badr cukup. Go. Oh, sik metu tunggale Karsa ya? Nggih. Ini ki lho, Mbah. Dua, Mbah. Gatel aku iki. Kilo anu. Kilo ulah mau. Apa tak gledak nih neh ya? Ben do nyawang. Kok tak pek dhewe. Sampe kok jagung. Jam 11 Pak. Mbah, arep nyawang, Mbah. Mau dalu. Nggih. Iya, Kang, irunge lambung. Ya ndak iya. Kayu wowi, Mbah. Ya iya irunge. Iki kaya modele Bapak Rijal Kang Gun ya. Heeh. Irunge entekan lunus. Jan mos tenan. Kabeh wong diunggah ning Facebook kabeh wong do semua to. Bae anak kita kok bule ngene. Jadi bulu sih hidungnya ini kok kelebihan. Orang sama berlebihan tenan kok iki masya Allah nggih nggo napa sampean ten mriko nggih oh jare ini bidane kelebihan hidunge ya bener loh ini anake masya Allah tenan iya sampe setel bu jare ini anu gantengnya kelenteng elek telek medun saru iki ndur dhewe. Mbak limo tok iki. Nah, dilihat dari samping tuh. Mak, iki lho Mak, dasar metu Mak. Lah kok ngetiekne apa kon tutup? Yo. Wis ben jarne kok metu dhewe. Usus loro. Ning jane gubel usus bareng ya, masyaallah. Lah yo nek jaman biyen nek anu, apa kuwi? Ben cepet ngene dijejeli apa bubar. Utuk rambut kuwi lho. Mbok ya arep muka ngono kan. Oh, ngono. Cara anu apa kuwi? Penguat apa pendorong alami? Wis seger, gek maca. Gek maca men kipli nyesir. Agek bar keweh-keweh. Gek tegang. Kita tenang.
Lah ya do tekang kami tenggengen. Ki ya keren-keren nih si kembar. Sini Dek, Dek kembar, ngadep sini. Wah, ganteng-gantengnya nih. Nah, ini omnya ini, omnya. Nah, iki adike kita. Terano yo anu. Sing ngefan karo aku ki sing dia. Sing iki apa sing sitok ya? Iki lilir jam 3 ki goleki Mbak Iti vlog. Nyutel videoku jare Mbak Katinem. Ora gek ndeloki pinipin lilir bengi. Kembar. Masalah nyeneng ya, pengen nyium. Nah, kayak wis do seru-seruan harga apa ta? Oh, ngusungi barang-barang. Perabotan. Berarti sesok nek masak-masak ning mburi kene, Ndik. Pawone disiapi bapake. Lek enak opo? Lu peteng kan? Lek enak opo ning dhuwur? Eh, kita ganti lho. Kita ganti ning ngisor. Oh. Dan tuh kok enak wong celuk-celuk ning dhuwur. Rame ini kabeh ngumpul do ngak-ngak bayi. Wes alhamdulillah ya teman-teman. Duh ditinggal prung kabeh. Nyenengke ketemu bayi yang sangat cakep banget. Gangsar banget iki. Oke teman-teman. Alhamdulillah selalu bersyukur Mbah Muci ketem nompo buyut. Buyut. Buyut nompo buyut. Nompo buyut. Tapi si awet nom Mbah Muci ya teh seram. Lagi malah Mbak Katinem ngandi yang baik asli lagi. Oh mau gembrekes sama air apa enak. Balik ditunggu nih mertua nih. Prang ngintip Mbak Iti lagi kembar ki. Oke teman-teman, iki sesuk lanjut ya nek pas ngopo-ngopo masak-masak di sini pasti seru terus iki dino yo ning kene terus. Oke saya tutup dulu videonya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Git nangis git. Iya aja mau ikan abula dalah. Ora pointer ae guys. Gletak ne. Emoh, yo ora ngemik ki. Ya ora gelem juk pangku iki. Ben nek aku agak teko diarahan iki cah. Wong bae. Kaun tak kan ngabuh trai yo. Oh iya. Berarti calone iki engko nganu iki. Mamake ora iso megae nggo alasan iki. Ngomong. Bae. Bae nang nyang sawah ora panen pari. Gile ya. Napa niki pantune? Bukune ya, kutuman kondan. Prabu. Pertanyaan dulu, lah wong mama elu irungi telah kau yang ini, irungi, bayi, dobi ni kau ini, kerana ayo, dobi.